Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut. Jenengan dadi celeng barang to? Nyeronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Njaluk tak seronggo piye kene? Men iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jatilan kae. Ayo ben. Lingsam. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, kene. Oh, dosa. seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji, gahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun. Ya, enggak. Jejere Mbak Elisa. Wah, mau kacamata gayane. Ben to. Ben ketok pinter ngono lho. Apa? Wong kacamata kok ketok pinter, kacamata ya ketok cadok. Ketok matane cadok. Heeh. Ora iki ora minus ya, ben rada ayu site kok. Oh nganu to, variasi to. Variasi ya. Oh, ayo ra apa arep luwih kondang kacamata jaran. Iya. Wah, ya ben lurus terus engko aku ra iso ndelokke kowe piye, Pak? Ora apa-apa, ndelok aku wis jelek. Wae. Siapke parian engko ndak Mbak Lian geragap. Gunung kagem Dusun Desa Sendang Tirta ucapan selamat ulang tahun. Ya. Gunung Ya. Mbak. Ya monggo saka Kali Gesing. Ya. Bakule duren. Iya.
Iki bakul duren tenan. Wah, harus muni belah. Iya. Ngersakaken, Pak. Ora. Bayar Ya kok. wis. Tiwas mangan akeh banget bur ditagih dhuwit. Ya. Pacitan. Sarwi. Jana. Ya. Yes. Jejere yo Bagor Brand. Aku isih kelingan ya, ora tok pujek-pujekke lali kok tin aku. Ngumbengi dunekke Bagor Brand. Yo. Panas udan. Ya, mulai yo saka Mbak Lian Parian. Kagem Desa Sendang Tirta kene kiye. Aku ora iso basa Kebumen ya ajar alon-alon untung riwangku basa wong riwangku saka Kebumen. Nggih, grotal gratul kula le matur nggih Pak nggih. Ora ngapa-ngapa. Blekutuk. Napa? Blekutuk. Kaya dikum wae blekutuk. Niki kula pun cetha dereng le matur. Pun cetha wis apik banget kaya Wingi kowe. kula niku dikomen niki. Dikomen karo sapa? Nggih, kali sing nonton enten sing komen, "Mbak, nek nyekel mic aja dibekep nggon ndase." Kowe le ngomong ora genah. Ya bener kaya kowe Kula aja kan wingi dibekep. kaya niki. Gondase, terus dibekep gondase iki rasane kepriwe iki. Maras mbok gigal Pak Dalang. Apa? Maras mbok gigal. Gigal ki apa sih? Tiba. Wah, gigal tiba. Tuli tekan kene ora gedagar-dagar ya. Nggih, gedagar-dagar tetepan. Gedagar-dagar iki kesusu-susu. Oh, ayo padha ngombe dagar. Iya. Jenengan remen kedagar-dagar mboten? Wah, keseneng kula anggere krungu tembung gedagar-dagar ki marai antine seneng nyonge. Mangga, Parian, Mbak. Iya. Tuku klopo Tuku klopo ning Kutha Arja. neng Kutha Arja. Warga Sendang Tirta. Warga Sendang Tirta. Tentrem Raharja. Tentrem Raharja. Ya, wah, jan apik nok Pariane. Ya, Mbak Ika. Ya. Aja pucuke sing dicekel ora. Pucuk ki sik pundi? Pucuk kene. Aku mau kene. Bongkot. Ah iya kuwi jenenge pucuk, nek dhuwur ki bongkot. Lah kon ngendi? Ayo tengah-tengah. Ngeten, Pak. Wah, jan mantep pokoke. Nah. Tuku semangka. Tuku semangka Cahe. loro cacahe. Mugi warga Sendang Tirta. Mugi warga Sendang Tirta Tansah tentrem margane. tansah tentrem wargane. Ayo Sa. Oh, sabar no. Ayo iya, aja tok semangat. aja tok lokke iki penggemarmu iki. Oh iya, siap. Ayo lho. Wis ning ngisor son kae to Sa? Iya. Kok tuwa Sa penggemarmu? Ora apa-apa ya. Sesuk wedangan ya, Pak. Waduh. Wah, ambungai itu aja. Iya. Ya. Golek buta. Tak kon nambal ban. Wah. Golek buta kok nambal ban. Ora apa-apa. Parian iki bebas artine. Mangga. Mugi warga Sendang Tirta tansah lumintu karaharjan. Tansah lumintu karaharjan. Yo Mbak Iin, mangga. Arep numpak kereta. Arep numpak kereta. Lah kok mlakune mundur. Lho. Ya ora apa-apa, wis bebas wae pokoke terus. Desa Sendang Tirta. Adil makmur. Adil makmur.
Candak pisan. Ur ya adil makmur. Ayo Bren. Sapa ta wi sapa? Sapa? Loh, lah kowe iki ngrumangsane ora wong dijenengi Bagur Bren kok. Ora ya ayune kaya ngene kok. Piye? Ayune kaya ngene kok Bagor. Wah, ngalem ndas sepur kowe. Lah arek ngalem ndase sapa? Ndasmu. Ya. Ana Allah. coklat rupane. Coklat rupane. Mugi warga Sendang Tirta lancar rezekine. Lancar rezekine. Yo Mbak Ayu. Ya. Anone no. Ning guwa. Neng guwa. Neng guwa ngapa? Kon njur anteng. Awe ora tok pikir sik kok tenang ae. Ming makon golek tembung Sendang Tirta terus neng guwa. Mboten ana terusane. Ana terusane apa? Kok peteng banget. Heeh. Terus Mugi warga Sendang Tirta tansah diparingi slamet. saya rono saya angel soalé. Iya nih, apa? Yo. Neng Cempuri. Waduh, iki kok cak ngapa? Dodol kacang koro. Dodol kacang koro terus Laris. murah kok. Ha iya, Pak. Diskon. Mugi tansah lestari warga Sendang Tirta. Ah, apik. Ya terakhir yo. Ya digongke. Heeh. Ning Parangkusumo. Aja nyebut nggonmu mbiyen. Ya. Dodolan apem. Ayam tentrem mesti ya ta. Konangan kowe. Ya wis tok sebut. Ayo diteruske kok piye ta? Sendang Tirta ayam tentrem ngono kok mung tekan apem. Sugeng kok sik tak omong. Oh iya. Sugeng ambal warsa dusun Sendang. Desa, ulang tahun desa kok dusun. Sugeng ambal warsa desa Sendang Tirta. Ya ora nesu. Tentrem. Baleni sing apik ora nesu. Anjur ngoso. Ngoso lah kowe galak. Kok ngene aluse kok galak lho. Yo, ayo Pras. Ayo sayang. Aduh. Bocah kok kaya ndro-ndro. Iya, Ngger. Iya, Nak. Kok mugi. Sugeng ambal warsa desa Sendang Tirta. Mugi tansah ayem tentrem. Ayo ngono kuwi lho. Iso meranani ning atine. Mugi susun Sendang Tirta tansah ayem tentrem. Kaya ngoso nek dicengkok ra penak to. Mugi susun Sendang Tirta tansah ayem tentrem. Nganggo ditrilke. Panasutan. Yo. Tiba sapa mau? Tiba Mbak Ayu. Ya, monggo diaturake. Panasutan udan panas aleng-aleng caping gunung. Monggo kanca-kanca misowa caping gunung. Ya nadyan wadon. Ya alon-alon nih. Nggo nek ketrikel. Ha iki soalé meng
Cah ning ring road mau tak dandani. Nadyan waton sarta. Oh ya. Andra, aku seneng lho nglumpukke sidane dan-edan ngene iki. Rambutmu semiren abang sesuk. Nggih. Pirang kabeh kuwi. Nggih. Yo jajare. Cawete yo abang. Sik. Wis mikmu nekno jejermu kae. Kampleng sisan kowe. Langsung ceprot ngono. Ah ya wis piye no karang ya ora nganu ora mangan sekolahan. Iya. Ya ora apa-apa. Kuwi ya blesteran no. Oh. Bapakne Panggang mbok Netrawana. Padha wae kuwi ya Jawa kabeh. Ayo Pras. Inu maneh banyu rampung keyu mangga dek jaman berjuang ngundang dutekor ya terus lagu-lagu panyuwunan yo mak iya men rata kabeh mangga yuk Neno jarene wis menang katurutan sing
ngedotke tim gerak dan lagu. Ayo, jumeneng Mbak Elisa. Ya. Sinden lagi. Sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih kula remen sanget saged sowan mriki sugeng dalu Pak Seno. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejaba saka kowe aku jane mikir kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah. Ora Pak tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Aku kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo. Iya. Piye kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo? Aku ki sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngechat ya tak lemari yo tak tutupi nganggo glosa. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa ki wis diarani bayar dhewe. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silahkan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngechat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngechat, lho mari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tak naik cowek dhuwure. Lah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok ya aku ora njupuk coweke sithik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundong. Goblok tenan tak pikir aku. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek atas. Iya, petok. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah, yo teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ora masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Sopo sing iso njukukke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak naik muntuku. Iya, setuju lah kowe. Ya kudu ning ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7 Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. Panjang Yoswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yoswa ki umur. Piye to? Pinter terus. Iya. Saged ayam tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu sedaya terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak Sero pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadohan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Gudhek. Nek gudhek iki gudhek yo. Coba bukaan sikilmu ana gudhike ra. Wah ya mulus padake nyo. Ki. Oh, mulus yo. Masa ana gudhek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to.
Ijen ning nganggo surat, nggo surat apa kowe? Ora ming izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggo surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendhangane apik. Lah iki kowe sing nembang Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat meripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya, bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih tengen, luwih ngono pancen. Ndi yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, tandha ya nubrok. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai ado ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Iya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiwa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio disampar wae. Radeng. Ya no. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunekke ndase Susio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Salah satu ki piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sriune ngopo podang kuning sing positif tak didalang ki. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujute mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok jebut ki bawa Sriuning. Ayo mayang ki mikir apa-apa ya. Oh iya. Kleru ki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Sak mriki dereng lakone. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok mikir sithik tak longi meneh. Ya. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku ora ming tanggo geguyon to. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono wuh kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino, matur nuwun. Bareng dibuka 5000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2000-an ana kaya tusia. Nadyan wujud bayar yoga kok 372. Iya lho, kepange tentenan. Durung ana receh 500 lepar. Wah, jen. Durung. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Sebab apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke. Ngene no, iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip. Ya. Selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya. Sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang sok ngunekke budaya ki kuno, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang. Moh aku nek ora ngedrang ora iso. Ya.
kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepengin mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya, kok ngono. Lara atiku no. Ya, mula aja sok nembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya, Mak. Iya. Aja tok mingke. Aja tok apa jenenge tok aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan. Nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya, mangga Mbak Alisa. Neno alus manis tur merak ati neno wis wenggon kula lono goleki si podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak ayo Mas Fajar siap ya ngiwa panengen ling ngendang ya diwalikke kuwi ya wong wuta iki nek ngendang malah nyemelangi lho kok nyemelangi lah nek ra dipenerke kendange kene ro kene engko nek esuk awan plok ya ora lah saraf motorik wis kena ora ini dhewe to sing muni deng cangkeme ayo oh wis kena kulung oh wis sampun ya mangga esuk awan ning omah wis ora grasa uyuran anggoleki sing tak sayang
matur sembah nuwun Mas Fajar. Sae sangit. Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku wis mulai ora mayang. Hah? Sok kan wong Cokro Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok ayu jenenge dadi Cokro elek. Manggilingan ning kodrat mula Oh, iya. siap-siap. Iya, kowe stok Terus aku? rengkuh wae sik Wajar kuwi sesuk nek aku wis mulai ra wayang kowe mulai ning perapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing kendang Fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung kok sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung golek simpenan sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene ngono ngetoke dalang ki kaya cerdas wow teladan ngono lho Sik kowe iki omong apa? Iki tak rungokke ming. Loh kuwi. Ah iya. Lah wis dinehi anu to, apa jenenge iki tabungan to? Tabungan apa? Lah streaming. Streaming ya ora iso streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhon dolare. Piye? Oh. Iya. Mangsane gampang ning YouTube. Aku kaya wong radong. Oh. Wis gek lingguh Mas. Oke. Ya malu. Matur suwun Mas Fajar. Ya ngendang tok sik ya Mas sesuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembangnya iki Mas Fajar nggo. Wis kowe iso ngelongi iki. Lho kok malah ngadeg arep tampani dhewe. Nggo wis kene Mas Fajar. Iya. Atur suwun nggih Mas, sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih. Ya nek cedak-cedak ngono ya Mak. Iya. Wis aku wis ya chatting to, WA. Oh. Apa HP-ne iso dhek piye lho nulis. WA ana HP kanggo piyai tunanetra iki sono. Dadi nek dijine mejet huruf ngono HP-ne muni A ngono. Terus mejetne muni S ngono. Mejetne muni U ngono. Iki senengane lah. Ya, matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, luar biasa iki no. Ya, matur suwun wis kepareng ngaturake. Ayo monggo diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun. Ah, saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sekno. Ya, sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis ben ya. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati. Ya kan mami kok dikai Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo ming wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ta? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo ming kari mblerek sithik terus ora. Jenengan wae ketoke ngene duit Mas Fajar ya. Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Wis bukaan tas. Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki ki lho. Lho kok aku. Ora nganggo dit mau to. Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak akeki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu akeh lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi akeh sing do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa?
Kae Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Piro? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa Grajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek benakke sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki kek wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, ya wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Ah mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. ya 200 ning nirokke cengkokku lho. Sing endi? Ayo ki engko lingsir yen Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem Lingsem iki apa? lingsem yen mutan ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo ora urusan aku pokoke durunge. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora mau. Pedhot sithik kagol kowe. Aku ora iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah, Sithik. emah ku senengane kok meksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Kaya padha muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah. Lingsem yen mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok.
Lah ora bukan dong kamu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku nganggo mandek ning kok. Butuh 200 ora. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disiden rak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne iki gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Tin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamar kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kerubyu. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Moh, gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayu maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono ku. Kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning wis ora apa-apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah? Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kae iki. Artine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyrangga cengelmu. Lah mau muni piye? Njaluk tak serangga piye kene. Men iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Tang apa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange titenono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji, gahno kena iki mah. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Itu apa ya? Dilebokke kas. Lu nyeleng. Ora nang kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke Desa. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuk Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok.
maju mundur ki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Mutan. Neno. Lah sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa chat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 iki bisa. Pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho. Lah apa? Ayo wis terus. Terus lanjut. Panjang Cindon sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan ing yen liwat aku kelingan monggo ya yen liwat aku monggo Oh,
nggih, bapake wae sing nyawer nggih. Kowe ya, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya, Reganya pelit ya? enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer nang atas lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Halo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Oh. Ya. Wah ya lumayan untuk pendapatan nis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh.